Selamat menonton dan jangan lupa di-subscribe ya. Oke guys, ini caranya di sini. Sriwijaya. Oke guys, aku parkirin kini naik motor ke lokasinya di situ. Jalan Mutiara Indah Blok 5. Begitu. Oke guys. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lewat kono iso guys, tiba guys. Lewat situ. Lewat gang sebelah. Hari ini jamnya di kota guys. Ya Allah, di kota. Jalan apa guys? Jalan Mutiara, perumahan Kelon. Oke. Di sini kita. Ternyata di sini. Yuk kita ke sana guys. Hari ini bareng salon Asri Jalan. Ada Pak Teguh, cereng pokoknya. Ada hiburan nih Pak? Enggak ada. Bukan ketinggalan dari konten. Oh. Konten elektron tahu yang aku. Kangge jam 1 napa niki mengke? Oh, berarti niki mengke mboten wonten. Walah. Nggih. Oke, kon joget kaset, guys. Ki manggolo manggilinya. Sering. Dono dek, aku tak lungguh kene, Dek. Nah. Lah. Gue ini sik gongana. Ya bola mendi, Dek? Bola mendi? Walah, tak kira Dewi kok kendel men. Nontonnya baru jadi ternyata. Oke guys, kita nunggu. Tuan rumahnya guys. Kita cah loro pacaran gitu. Manggolo manggili nih pacaran gitu guys. Gue ini sempit guys, jadi telan. Cengkir gading lambangi kandutan ing mangki panjenenganipun ingkang hamengku gati mugi nggih netepi wajib manggih karaharjan satemah inggalaken putra mangki pinaringan turun kinarya dunia kinarya nerusaken sejarah. Roning alang-alang meminta ngarsaning Gusti mugi sekataing pepalang ilang sekataing rubeda sirna ribandil pandandri sapanunggalanipun lambanging rubeda sambikala mugi sekataing rubeda sambikala sirna bali mring papaning sowan-sowan satemah tansah manggih rahayu widodara kalis saking sekataing rubeda sambikala. Ugi wonten sambung tuwuh sakembaran saking pisang pinangka woh-wohan kang boten mati lamun ta dereng wohake ing pangajap mugi tansah mupangat gesangipun sayekti sageta berkah gesangipun saking paringipun Gusti lan sayekti manggih katentreman kawilujengan bilih mulyane wong urip yen uripe bisa mupangat tumraping sapadha-padha khairun nas wa anfa'urin nas. Ing kalenggahan punika sang ya para rawuh para tamu kakung putri mila ing kalenggahan punika dipun sekecakaken
anggenipun sami pinarak lenggah Kiai Ambar Sejati Cang. temanten kakung temanten putri Nyai Ambar Sejati kacar gujur wong liya dadi sedulur kembang jambi yen awan katon siji ning yen wong nunggal rasane kembang kloso yen awan katon kaya wong liya ning yen bengi nunggal ing rasa mangke temanten ingkang badhe mujudaken kali-kali aku dijalani manten manten kakung ngasta wujuding manten arta receh beras kawak beli kawak dipun wadahi kloso bangka tilam lampus pinangka lambanging rejeki kasok tinampi keng garwa kinasih Anggapan yang desa. linemekan kloso kaleposi lampengi malusuket kalanjono anggenyo hanampani kanthi kebak pangati-ngati saengga mboten wonten ingkang marep besa kecicir sekedhik kewala sayekti manten kakung sumedya netepi wajib minangka pangarsaning warga ngayomi ngayani nyekapi kabetan lari batin sandang pangan dumateng garwa kinasih ugi dumateng putra-putranipun ing binjing manten putri nampi kebak rasa syukur dipun tanjakaken margani kautaman ing mangke tundhanipun sayekti kacekapan ubaran pening gesang dayani mulyani gesang temanten tansah pinaringan murah sandang pangan lan papan ugi kalajengaken dahar kembul bujana sesarengan nggih dahar kembul bujana sesarengan linambaran tresna asih lan prasetya bakal manunggal ing cipta rasa budi lan karyani so tansah prasetya mukti lan kepenak padha dilakoni abot enteng ing bebrayan disangga wong loro mila dulang-dulangan sayekti arsa maksinamadhan daya dinayan jroning gesang bebrayan prayekti garwa pinangka wujud sigaraning jiwa siji mukti mula bakal mukti kabeh yen siji lara mula kabeh rasane lara mila kanthi makaten mugi kamulyan tansah sinandingan kaliyan temanten kepara hangayomi satindak sapecak juang kahipun temanten madyaning alaming bebrayan ngantos tumeken delahan Jalukane nek sanggulan rasa kramas. ben halus ya wis paripurna genya kepareng manten kakung dulang manten putri ugi manten putri dulang manten kakung tumuli dulang-dulangan sesarengan manten kakung dulang manten putri dulang manten kakung ing pangajab jroning gesang bebrayan sageta tansah bantu binantu guyub rukun paripurna dahar sesarengan ngunjuk toya kang weninging toya kang dirunjuk lambang weninging ati pamikir ancasa sedya nyemangun bali wisma mugia enggal pinitaya dening Gusti kang karya luka enggal pinaringan talining tresna awujud pracima kang bisa tata jalma iki menika putra lan putri kang soleh-solehah ingkang bangun miturut dumateng tiyang sepuh guna tumrap nusa bangsa negara lan agamane amin Allahumma amin ya rabbal alamin mila mekaten anggennya munjuk dipun telasaken malah kepara sae Mas monggo supados luber rezekinipun amin nggih alon-alon nek munjune tembake utah nggih alon-alon nggih sing buta apane mangambar dan nyorong monggo kalajengaken Rama Ibu ing kalenggahan punika foto sesarengan monggo Bapak seneng kok guyon Wakil kalian Ibu Eni Budiarti foto kalian putra temanten awakmu terhibur Sombe nek ketemu kok gak ngono kuwi titen ngono. Ngene iki kudu ditata, golek ning nggon. Lungguh cengik-cengik. awakmu gawe iki anu Tak Ugi titen. mangke kalajengaken Bapak Ibu pisan foto kalian putra temanten ugi sesarengan kalian Bapak Ibu pisan anu kursi Jalerane kursi.
Ini kek kok ngarep. Taos uringo Bapak Ibu bilih sedaya kalenggan menika Bosu. ingkang pinangka pakrengga busana panjenenganipun Ibu Sri Bambang. Alhamdulillah menika manten katon sumunar cahyane, manten katon mangklingi panjenenganipun Bu Sri Bambang Salon Asri Jaya saking Tempur Sari menika piyantunipun. Alhamdulillah piyantunipun kenes nggih, alhamdulillah. Sawetawis panjenenganipun ugi ngasta wonten ing SMP 4 Mejayan nggih. Guru menika sambene. Sawetawis Tuku sampun Oh iya sih paripurna ngomong kayak ini buat kita kata iya bener. Badhe dipun waosaken ayat suci Al-Qur'an kalian Mas Muhammad Ashari kinaryo ngagungaken asmanipun Aku gak mau lho guys sing marahi kalau guys. Saya di Gusti berkahi dumateng panjenenganipun Mas Bunda Ustaz Muhammad ya, Ashari. ini Bunda ternyata di SMP 4 ya. Iya tonggo. Ya Allah, cerdik. Mas gak tau mampir Nek gon. aku ngono lho, Mas. Kok mboten atus mampir to Bunda. Ya kono tak ampiri wis ora enek. Kula etane Bu Nini nika, nggih. Cerdik kok. Lan mugi-mugi masyarakat ini hadir Allah mugi bijik dipun paringi amanah saking Allah arupi putra utawi putri Kirap kejulan selesai. mugi-mugi MC ini Pak Teguh Sanset buat-buat padahal aku sambulan guys. Sambulan guys buat-buat. lan salajengipun pilih keluarga besar panjenengan Bapak Wakil dan Ibu anggilipun nampi panjenengan mulai inji kala wau pilih wonten kekiranganipun sami dayanipun namun nyuwun pangapunten ingkang sakakakanipun amargi kawontenane dibokaken wonten Dinas ngene dengan termargi sabaten iki Ning kontak ya acara Nio Simco, Nio Simco. lingkungan kabupaten itu biar terus iki obo-obo ya nek mriki sak klotik diobang iki sak iki pramila mobilanipun nampi panjenengan wonten kekirangane menapa mawon nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun lan kang terakhir menawa Udah guys, ganti baju kedua mantannya saya ganti guys. Dari kirap kejulan selesai. Iya guys, ketemu nanti. Saya buluku tumpuk loro. Dia cara ngeduk nih bobot guys. Jadi cilik tapi kok ketok gede ya saya guys. Secantik latahnya Indonesia. Kayak belum dibayin lantai pondok. Oke, terakhir kapan Pak Teguh? Besok. Ya. Jering. Tanggal 4 itu tanggal 4, tanggal 11, tanggal Iya. ada 3 dan sebagainya. Iya, alhamdulillah. Jering. Oke, pergi kirap selesai. Panasnya menyengat guys, mulai. Panasnya menyengat sekali. Yuk kita pulang.